Ngaten lho kula niku mbok sing jeneng bojo niku mengelingke. Kowe tak bojo ora takon ngelekke aku. Gaweanmu meng ngladeni aku umbah-umbah karo masak lan sak piturute. Nggih, nggih. Kowe gak aku kopi tok kaya apa? Nggih mboten kula sukani napa-napa. Kok nang cecake? Anggemu aku wong lanang kok kon mangan kopi cecak. Nggih mbok menawi kecemplungan. Ngene lho, Yem. Kowe nek gawe wedang, kuwi ndelok dhuwur. Nek ana cecak digusah sik. Lek gawe wedang keri ora sak penake dhewe ngono kuwi. Nggih nyuwun pangapunten. Aku wis omong to nek esuk aku ki nek seneng ki dahare ndok dadar. Nggih. Kai kobes karo kai apa jenenge brambang dirajang diirisi lombok terus ndoke digulung. Ngono. Nggih. Oh dadi ra tok. Goreng kendhok. Nggih dereng ngendhok pitike. Mila nggih kula mboten goreng ngendhok. Tuku. Nyuwun ngapunten nek digangsal welas ken sesasi niku terus. Li ajeng tuku ndhok pripun? Kowe goblok kok. Kowe iki nek tuku ndhok kuwi karo niliki pijike tanggane. Nek kira-kira sing ngendhok dijupuk mengkeh dosa. Carane sing duwe dikai separo. Kuwi dosane suda. Menjenengan menika mulang kaya mulang sing ora apik mbok ya aja kaya ngoten. Yem, iki ana rembug sing wigati. Nggih. Aku jane ora melu gara-gara ora perkara aku sing ngetro-petruk karo gareng. Ning atiku rada ora tentrem. Sebabe napa? Malam jemuah kliwon wingi? Nggih. Bareng anu ae lho. Nggih, nggih. Swala sila bertopo, swal gimbal, sumerante, hawala. Lawaha. Nanging Kengker, tansah pinanganing kawidatan ing sambi kula sowanipun ing Bapa ing Saka Lima mangya widada sowan kula. Nirbaya Nirwikara durga mendhak kala sirna namung kepareng kula ngaturaken. Pudi astawanipun ing Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu ing Ngastina Ngger, anak Prabu Duryudana. Sampun lutamya karya bumbung raos sing manah. Mboten langkung kasekicak nuwangken jenengan kula lenggah Bapa menembantuna. Oh nggih, kula naknan. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ing Bapa ing Saka Lima wonten negari Ngastina. Kakang Prabu Karna ing ngawungga. Kasekecangen nanggenipun lenggah wonten ing Datri Praja Ngastina. Koko Prabu Karna ing ngawungga. Kawula non nggih Yayi. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ing Ngraka ing ngawungga. Namung dalan sasamunipun kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Ngraka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu Ngastina. Yayi Prabu Duryudana. Sampun lutamya karya bumbung raos sing manah. Mboten langkung kasekicak anggen jenengan dika lenggah Koko Prabu Karna ing ngawungga. Kawula non nggih. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ing Ngraka ing ngawungga. Apa dene sira Dimas Kartomarmo? Prayogakna ngene sing ngadhep ngarsanipun Kakang. Lho diweji. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ing abdi kepatihan utawi ngabdipun Kartomarmo. Namung deran sasampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk Kanjeng Koko Prabu wis datumpa. Ora liwat pangestuning kadangmu ing Ngastina Kagitampanana. Kula pun dinggo jimat paripindayana ing kasantosan. Tatanan prawadya balaja ngantun ing padha saur manuk. Jeneng Manirana diambabarake wigatining pasewakan. Menapa sampun paduka dawuhaken kula candhingga jimat sesembahan kula ing Ngastina Kanjeng Koko Prabu Duryudana. Paman Harya Sengkuni, kula wonten paring adhau Bawatuna. Wonten timbalan Nger. Miwah Kakang Prabu Karna ing ngawungga. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dene dinten samangke kula wantun hambaya dhateng rawuh jengandika sami. Mongko menika sanes dinten pasewakan ingkang saben dinten dipun wontenaken madyaning Datulaya. Ewadene kula ngrawuhaken para sepuh. Mila saderengipun ingkang putra mbabaraken wigatining pasewakan. Mboten lega raos sing manah menawi dereng wonten wiyo sing pangandika kepareng-paring pangaksama dhateng ingkang putra ing Ngastina Paman Hari Kepatihan Bapa Durna tuwin Kakang Prabu Karna ing ngawungga. Nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula wonten ing Madyapada Prapteng Delahan. Nyatanipun ing abdi kepatihan menika ngiyup dhateng sandhap paduka ingkang paring pengayoman dhateng ingkang Bapa ing Kepatihan. Anak Prabu ingkang paring panggesangan dhateng ing Bapa. Mila sampun ngantos namung katimbalan sowan nadyan ingkang Bapa kadhawan mlampah ingkang tebih saha mbeta barang ingkang awrat. Kula mboten badhe swala waton paduka anak Prabu ingkang paring dawuh. Malah sak mangke kaselak raos sing manah kula ngawuninganipun apa ta wigatosipun dene paduka ngawontenaken pasewakan.
ingkang beneh kalanadat ingkang sampun keparing ing bapa ing kepatihan sumadong dawuh pangandika Paduka nggir anak Prabu. Najan ingkang bapa ing Saka Lima semanten ugi kados kula jangkah-jangkah nggih kula lumampah saking pertapan Saka Lima mituhu dhateng sabda pangandika Paduka anak Prabu ing Ngastina bilih lha kalenggan sak mangke kula kadhawuhan sowan wonten negari Ngastina nggih gandeng ingkang bapa sampun keparang sowan ngabiyantu ngersa Paduka anak Prabu ing Ngastina tumunten kula nyadong dawuh wonten wigatos menapa dene jengandika ngawontenaken pasewakan ingkang beneh laradat ingkang sampun ingkang bapa ing Saka Lima nedya ngangrungaken jangga ngilingaken karna mastuti dhateng sabda tama Paduka anak Prabu ing Ngastina yayi kula trambabaraken ingkang sejati ingkang raka ing ngawangga kepareng midhangetaken ingkang tetela menapa ta sababipun dening Paduka ngawontenaken pepanggihan ingkang beneh laradat ingkang sampun menika yayi kepareng hamba barana dhateng ingkang raka ing ngawangga Yai Prabu Duryudana anjrah ingkang wis witarum asiring samirana mrih sekar kadung ngas kandanyo maweh raras retnaning driya Pamanaryo wonten dawuh nggih Tuna wonten timbalan Kakang Prabu Karna ing ngawungga wonten timbalan Yayi piranganipun para punggawa piranganipun para sesepuh ingkang kula anggep manunggal lair lan batosipun kaliyan Duryudana menika namung 3 inggih menika paman Plasa Jenar Bapa Durna tuwin Kakang Prabu Karna ing ngawungga ingkang estu-estu ngrungkepi dhateng kanalindranipun ingkang putra ing Astina. Kula kalanggan menika boten wonten ingkang kula caketaken kejawi namung piyayi tuwin pinipundhen menapa pinipun sepuh ingkang lair batos nyengkuyung dhateng ingkang putra ing Astina Duryudana. Mekaten nggih anak Prabu. Oh inggih lajeng keparengipun wonten ing pepanggihan dinten samangke kula boten badhe ngrembak perkawis negari Ngastina. Nanging kula badhe ngrembak ingkang sampun mangambal-ambal kula rembak lan sampun wangsul wangsul dipun upaya kados pun dimrih kasembadaning sedya. Boten sanes kejawi namung pejahipun para Pandhawa. Kula menika gumun setahun jenggleng serendeng. Persasat kula menika ngantos meh kemawon nglepataken dhateng ingkang karya jagat. Liripun kados pundi? Sampun marambah mangkaping-kaping Pandhawa menika kajangka pejahipun. Ewadene boten nate kasembadan dumugi ing pejah. Nanging pendak-pendak dipun jangka pejahipun Pandhawa tansah manggih mulya, langkung-langkung malah tansah nampi kanugrahan. Monggo tatanipun Pandhawa menika namung gangsal glintir ewadene kados dipun ayomi dening pangwasaning dewa. Bapa Durna prisa piyambak anggen kula jangka patine Pandhawa menika boten nalika ingkang putra sampun dados nalindra nadyan tasih sami-sami rumagang tegesipun tasih nem. Kula sampun budidaya damel srana pejahipun para Pandhawa parandene tansah gagar wigar kanantu karya. Nalika obong-obongan bali golo-golo Pandhawa mestinipun pejah. Mestinipun dumugi ning sirna awit palermanipun Pandhawa ingkang sampun kula obong. Ewadene luput senjata tawa Pandhawa saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya, wal saking bebaya geni. Nalika Werkudara kula bandha lebetaken sumurupas. Bratasena boten pejah nanging malah pikantuk kanugrahan. Nalika kula loropaken wonten ing wana marta supados dipun tedha bangsaning Dubriksa, bangsaning jin setan
Ewa dene Bratasena boten pecah nanging malah pikantuk negari inggih menika negari Indraprastha. Wangsul wangsul marambah makaping-kaping cara kula gunakaken supaya Pandhawa tekaning pati parandene ingkang kelampah boten dumugi pecah nanging Pandhawa tansah mangke kamulyan. Paman wonten dawuh kula badhe nyuwun mriksa menapa ta sababipun Pandhawa sabab pendak dijangka patine boten ati kasembatan. Nuwun sewu nggih. Menawi paduka anak Prabu dawuh bab perkawis mekaten Blaka Suta kemawon kula mboten mangertos. Menapa ta pusakanipun Pandhawa lan menapa ta gegaranipun Pandhawa ingkang namung gangsal. Ewa dene dipun jangka pejahipun mboten ate kasembatan. Malah mboten namung paduka anak Prabu Duryudana ingkang rinten panteraning dalu tansah amitang babagan perkawis menika nadyan ingkang bapa ing kepatihan. Mapan wonten ing Plasa Jenar menika mboten nate kendhat anggen kula tansah budidaya sarta angonceki menapa ta sababipun dene Pandhawa mboten saged dipun jangka pejahipun menika ing dadosaken gumun raos ing manah kula. Namung nuwun sewu sareng kula pitang-pitang jebul nyatanipun Pandhawa menika anggenipun mboten saged dipun jangka pejahipun menika mboten krana Pandhawanipun ingkang ampuh mboten sabab Pandhawanipun ingkang digdaya nanging sabab menapa mboten sanes kejawi namung dipun sababaken Pandhawa menika kinayoman Jawata kalih cacahipun. Jawata kalih cacahipun sinten? Setunggal Nata Ndrawati ingkang titis Sanghyang Bathara Wisnu angka kalih Semar Badranaya ingkang pengawak Sanghyang Bathara Ismaya. Inggih Jawata kalih menika ingkang tansah paring pengayoman dhateng pun para Pandhawa mila mboten ngomong-mokal. Menawi Pandhawa menika tansah dipun jangka pejahipun mboten nate saged kasembadan. Mila saking pemanggih kula menawi badhe damel pejahipun para Pandhawa langkung prayogi kedah nyingkiraken inggih menika Jawata kalih ingkang sampun paring pengayoman dhateng para Pandhawa inggih menika pun Nata Kresna miwah abdi kinasih Semar Badranaya. Bawaten paman kasinggihan mekaten nggih. Malah babar wisan kula nyuwun dawuh upami paman sampun manggihaken srana menapa kedah kula tindakaken supados dados srana pejahipun Nata Ndrawati miwah pejahipun Semar Badranaya. Lah menika ingkang angel babakan menika. Sabab Nata Ndrawati menika ugi digdaya, Semar menika namung derajatipun aceplik nanging ugi digdaya, namung semantena. Anak Prabu Duryudana menika kagungan nuju. Nggih. Bagong niku nek karo wong Kurawa wis kebacut sengit. Upama Bagong diapusi, dijak teng negara Ngastina, terus diapusi diwenehi dhuwit. Bagong niku ya watake kaya Semar. Bagong niku arep wong sakepenake dhewe ning titis paningale lantip batine. Mula tekan iki nek dinahi Brana Picis, dinahi derajat pangkat, dinahi bondo donya. Bagong ngerti malah ngamuk teng Astina sapa sing arep nandingi Bagong? Ayo. Monggo ning nek sunguyuh sak nggon-nggon. Ngawur tenan Bagong nika. Pun. Nggih. Sapa sing arep wani? Kurawa apa mboten nonton sing wani karo Bagong. Anak Prabu Karna nadyan digdaya sekti kalintang, kula kinten mboten badhe mentala mejahi Bagong. Kula menika mboten ketang sekedhik, tau tate nampi pangudangipun Bagong, tau tate nampi dipun lela-lela dening Bagong. Mila perkawis menika menawi rembak perkawis pejahipun para kawan kula mboten tumut-tumut. Panci sampun kebak menawi jenengan tumut. Pancen layar tenan kok ya. Bahasane iki saka ngendi? Angel kaya kula niku angel Depate. Kudu duwe sifat atos suarane. Nggih. Niku lagi iso dadi Begawan Durna. Oh nggih, nggih. Ha terus pripun carane mateni Bagong supaya Kurawa niku aja dadi srana patine Bagong. Menawi cara kula nggih, Bagong menika dipun pateni nanging saranipun nabok nyilih tangan. Lho, angel tadi Pate. Nggih. Nabok nyilih tangan. Nabok nyilih tangan niku tegese sing mateni Bagong dudu Kurawa, ning Kurawa nabok nyilih tangane wong. Monggo Bagong Gareng Petruk Semar niku manute kalih para Pandhawa. Lah niki menawi wonten kalodhangan iso ketemu karo para Pandhawa salah siji, upama ta Janaka apa Werkudara apa Nakula Sedewa, diblitok supaya gawe srana patine Bagong. Upama Bagong mati kok tengene para Pandhawa, kula karo sampeyan ora kelepetan bedosan tur Semar ringkih. Lho, menapa mboten gleleng? Menapa mboten sae? Menapa sampun laturaken? Saranipun kedah Pandhawa ingkang kedah mejahipun Bagong. Nanging kados pundi anggenipun dawuh dhateng para Pandhawa menika gumantung dhateng jengandika anak Prabu Ngastina. Nuwun sewu, sakniki malah kula balekke teng sampeyan. Lho, kok malah dibalekke teng kula? Sampeyan niku gurune Pandhawa. Nek anak Prabu Duryudana sing paring dawuh kalian para Pandhawa mejahi Bagong malah kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Tekesipun sing ora ketok nggih sampeyan. Tur Pandhawa manut kabeh nek karo sampeyan. Sampeyan sing kudu dawuh Pandhawa mateni Bagong. Pun ngoten mawon. Iki kok aku kabeh to iki. Lah wong nyatane kaya ngoten kok sampeyan mang gawe srana teng negara Ngamarta napa dos pundi
Mangke dawuh kalian Werkudara napa Janaka supaya mejahi Bagong. Niku nek cara kula kok ketoke mathuk banget Kakang Prambandurna. Sigra-sigra yen permana kanca. Sigra ngrakit nawang sesangka. Nalendra mbek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrempak ing wadya Kurda kurara kagiri-giri Ronanggono magawi gelari rawang-wang nganti kaya bedet sewu nebo pategalan panjenenganipun Sang Begawan Durna Ndrawili kaya grojokan kumarenggeng madyaning datul ya negaring Astina dinampi nata ing Astina Prabu Duryudana parandening mangke ben nam-nam wonten sak lebeting penggalih andatosaken kodheng sutaning galih kayuwanganira swela kringging aduh Gusti tingalana lono menjenengane nek gelem suluk nggih apik dalane nyemeng aku ora tau piye nggih nganu Mas kula niku janjane ajeng nyuwun prista arep takon apa niki rak wancine pun gara-gara ta monggo kewajibane nek angger yaketen niki sampeyan niku mlumpuk kalih Pakde Gareng kali Pakde Petro kok mboten tindak niku janjane pripun aku jane mangkel karo Gareng karo Petro sebabe Gareng karo Petro iso suwe-suwe saya ora kompak karo aku oh lucu arep dinggo dhewe aku ora entuk lucu lha aku ora seneng mulai ora seneng aku ora carane wegah terges ora triya meneh wis andane madeg dhewe-dhewe oh ngaten mulane aku nganti kalah aja nganti aku kalah jol nggih trimo aku ora melu ora masalah aku iso kok solo karir waduh ana nganti aku kalah karo Gareng karo Petro trimo nglalu aku bahane oke aku karo Gareng karo Petro kae apalane men kepala sama kepala wis ra tau liyane wis nek aku oke tur masyarakat luwih cintaku mbane karo Gareng karo Petro nggih nggih ning rak ya ora terus lir wae kewajiban ngaten lho kula niku mbok sing jeneng bojo niku mengelingke kowe tak bojo ora takon ngelekke aku gaweanmu meng ngladeni aku umbah-umbah karo masak lan sak piturute nggih nggih kowe enggak aku kopi tok kaya apa nggih mboten kula sukani napa-napa kok nang cecake anggemu aku wong lanang kok kon mangan kopi cecak nggih mbok menawi kecemplungan ngene lho Yem kowe nek gawe wedang kuwi ndelok dhuwur nek ana cecak digusah sik lek gawe wedang keri ora sak penake dhewe ngono kuwi nggih nyuwun pangapunten aku wis omong to nek esuk aku ki nek seneng ki dahare ndok dadar nggih gawe kobes karo gawe apa jenenge brambang dirajang diirisi lombok terus ndoke digulung ngono nggih oh dadi atok goreng kendhok nggih dereng ngendhok pitike mila nggih kula mboten goreng ngendhok tuku nyuwun ngapunten nek digangsal welas ken sesasi niku terus li ajeng tuku ndhok pripun kowe goblok kok kowe iki nek tuku ndhok kuwi karo niliki pijike tanggane nek kira-kira sing ngendhok dijupuk mengke dosa carane sing duwe dikai separo kuwi dosane suda menjenengan menika mulang kaya mulang sing ora apik mbok ya aja kaya ngoten Yem iki ana rembug sing wigati nggih aku jane ora melu gara-gara ora perkara aku sing ngetro-petro karo Gareng ning atiku rada ora tentrem sebabe napa malam Jumat kliwon wingi nggih bareng anu ae lho nggih nggih bareng apa menyanyi kok kowe atonyo menceladon bar kae aku ora terus turu njaba ta nggih kowe tak kon turu dhewe
Wis nyem, wis. Ora tanduk, ora ngono ta. Aku terus turun jaba nggawa guleng gelar kloso. Nggih. Kaget atiku nyem. Sebabe aku ki ngimpi. Impen menika namung kembange tiyang nendra utawi tiyang sare. Ki lurah menika nek awan gojeki karo tangga teparo nganti kaya ngono. Wong tuwa kok plotrok-plotrokan kathok niku cara pundi? Ora nek gojeki ora ngono kuwi rasane kurang gayeng e. Nggih. Ning ra ya ana ing dalan kok tangane diplotroki kathok. Sampeyan doyak nganti grinding-grinding kaya ngono niku nek bengi ngimpi niku tegese ming ketonto. Ora ketonto. Impen kuwi beda. Nek aku ngimpi gojek kuwi tegese aku ketonto. Aku ngimpi bareng aku ngelilir biak gagat bangun raina. Tegese wetan ki trontong-trontong aku krungu adzan subuh. Weh, ngoten. Deg-degan aku. Terus aku njukuk banyu wudu, aku salat subuh. Nggo ngilangi impenku sing medeni. Impen kok napa dirubung demit? Ngimpi napa ki Lurah? Kowe tak kandhane ning aja kaget ya, Yem. Rasa nangis, rasa sok. Mboten. Aku ngimpi dadi manten ya, Yem. Nun. Aku ngimpi dadi manten. Wih, kaya ngono ki apa lanang? Kurang apa kula? Ling ladeni sikil dinggo silah-silah dinggo sikil kok. Isih ngimpi dadi manten barang terus kisahe pripun? Wong wedok nek goblok. Kowe iki tak maksud ki kaget mergo ngimpi dadi manten ki impene elek ngono. Nek ngimpi omahe kobong ki bakal entuk rejeki. Nek ngimpi nuwun sewu bebuang kuwi bakal kelangan. Ngoten. Nek ngimpi dadi manten kuwi cepak patine. Aduh. Kira-kira ora dramatis ngono. Wagu iki ora tau main Sandirawa. Santiwara. Aduh kira-kira penonton tidak terhipnotis. Lajeng anggenipun ngimpi menika dadi manten kalih sinten? Aku kuwi omah iki diaden-aden, dideki taruh, dideki panggung, dinaiki kursi manten, terus aku kuwi didandani cara manten. Piye? Gregah mak tratap aku wah. Dan sapa iki sing arep gawe culika karo pati uripku? Sapa? Kowe sok denak-denik karo Lek Parto ngapa? Mboten napa-napa. Aku curiga karo tanggaku letan saomah kae. Anggere kowe memeni nunggoni. Anggere kowe jarengi sandangan nunggoni. Kowe ana hubungan gelap. Mboten. Terus dhewe pengen mateni anakku bar iso ngepek kowe. Ha ta? Ngaku, ayo. Kuwi anu wae kalung kuwi sapa kuwi? Niki kula ndudah celengan. Celengan nempring kok tuku kalung. Ora mungkin kowe rasa selak karo aku, Yem. Ngene wae, terus terang wae nek pancen kowe seneng karo tanggamu, tetanggane dhewe sing sak omah kae, seneng ora masalah. Kowe nek pancen tresno, rono, ora masalah. Aku kelangan kowe, golek ora iso luwih saka kowe, tak baleni kowe. Sumbare kaya yak-yak jebul ming arep baleni kok. Kula niki kurang napa, kula niku wong wedok ya dikon ngapa-ngapa ya manut. Sampeyan ku wong tuwa ya gayane ya aneh-aneh senengane. Macem-macem kaya wong lanang. Nang sampeyan ndek HP iki aku iso buka situs. Wong jeneng ana wong lagi goreng tempe kok dijiat-jiat sampeyan iki. Digeret-geret. Ya kadang ya men anu ngono lho, ana dene eksplorasi. Eksplorasi ora senengane ora. Gong. Gong. Ngopo Gong kok ora melu aku mlumpuk nang kono iki? Gong. Petro. Nggih. Omongane aku ora ngono. Oh nggih. Nek ning mburi. Ler. Mara tamu kok ngarep mburi ta iki? Ane ming sampean mergane ora gelem gara-gara dipethukke ngarep mburi karo Mas Petro. Ngene wae, aku kemulono. Nggih. Aku tak etok lara. Oh nggih. Ambene ndi? Dateng pundi? Wis tak donding lah. Andi amben mun nglekar teng mriki mawon gelarke kloso. Pun kula kemuli, pun. Enten iki ora ketok wis. Kula tak mbukake Pak D Petro. Heeh. Bagong nendi, Dik? Mboten anu sakit. Heh? Sakit. Lara? Nggih.
Lara apa? Kok ora ngandani karo dulur? Mboten ngerti wong awake panas. Awake terus adem panas. Kula niku nganti bungah. Napa kula niku nganti sedih ati kula. Mas Peter. Piye? Mas Peter. Sinten sing saged nutulungi dhateng kula? Kene. Ora ndoyori ngono kuwi. Ora ndoyori ngono. Bajiger. Aku nek karo Adi kurang piye. Aku kowe dadi ora omong aku. Nggih. Kula niki ngantos paribasan mboten kuat ngadeg jejeg. Margi Mas Bagong sakit. Jali lara, Gong. Lara mata mingan. Nah iki bojomu nangis kaya ngene iki. Colke. Oh, colke ra. Ora colke, aku nang omahmu ijolan. Ya. Kon sandiwara kok malah menggunakan kesempatan. Ya, gagah kono karo sampeyan. Ora dawa aku, ha. Ngawur sebenarnya. Nekat. Meture saka kene iki ya dikeke kene. Senengane kok nekuk-nekuk awak. Ngapa ya, Wer? Ora apa-apa aku lagi males itu. Lho, ora ento kewajiban kok males ora. Orang aku ki jane arep ndono ning atiku ki nek ora seneng ki mbok dikaya ngapa kok ya ora iso marahi gayeng malah marahi sedih. Aku ora seneng sebabe. Aku ngimpi ya. Lho. Ngimpi ngopo? Ngimpi tak mau rasa kaget lho. Ora. Nek kowe tak mau kaget aku mau cerita kowe. Ora. Ngimpi apa elek kok kaya tenanan ki. Impen ki nek kembange wong turu to. Aku ngimpi dadi mantan nek, Tru. Oh to. Ketok nek kowe ora sayang kan. Ketok nek kowe ora tresno karo aku. Kudune mripatmu ki terbelalak. Ambegamu ki langsung melar mingkus ngerti adine ngimpi dadi mantan lho. Hah, ngono ku tegese tresno. Ha ora kowe ki ming. Oh to. Ngono ya kowe. Aku nek mati arep ngenyangi bojoku ta kowe. Ora, Gum. Rasa digagas, impen ki ming kembangi wong turu. Neng aku deg-degane. Perkara deg-degan ki anggere tok singkirke saka atimu ora bakal kelakon piye-piye. Wis to, rasa tok gagal. Tok gagal piye-piye kok malah ora apik kedadiane, Le. Nyatlangen kalanggan agar pandan moncar tunon ler kakonang Surum sorotetan padang gasolan pacaring purnama ing gegono dasare mangsa katiga dereng ngantos paripurna Mbawacana Batrenjo raptaning panenggak Pandora Den Harya Werkudara dados singak sangganing para rebat puna kawan catur Lumeng triya mangung kong bumi gonceng langit kelap-kelap tetong ler kincang ing risang mawe kandrum sabaran katuluwu kirmo yak mayit kok kadingaren ndara ngaturaken bekti kula kunjuk yo Bagong garing tak tampa oh urung wis nyebut kowe ya Gong wah tratapan aku santai tenang bekti kula nggih Den yo Pitruk
Bekti kula nggih, Gus. Ya, Bagong. Lho, apik kok tanggape apik. Enten apa kok? Jujuk teng mriki mboten teng Karang Kadempel. Mula garing. Nun. Kowe tak kandhani. Yen to bendaramu Waladrupadi Mbak Yuku wis ana telung candra iki ninggal negara Ngamarta. Lho. Ndara Waladrupadi, Ndara Waladrupadi. ya. Aku wis karawuhake pirang-pirang pendhita Brahmana. Wiku Sewa Sugata takon goleki menyang endi lengkahing Mbak Yuku Waladrupadi nanging ora bisa ana ing kandhake. Tumuli aku sowan Durna bapakku. Oh, terus Durna paring dawuh lagi wae entuk sasmita. Yen to bisa ketemu Waladrupadi nanging negara Ngamarta kudu ana tumbal. lho. Kudu ana tumbal, Den. Iya. Tumbale napa Ndara? Diwujuti. Wong nyatane Ndara Waladrupadi garwane Sinuhun Prabu Puntadewa. Diwujuti mawon gek Ndara Waladrupadi nggak kondur wonten negari Ngamarta. Yen aku kandha apa kira-kira kowe ikhlas? Lho, mboten ikhlas sebab napa? Nek perlu kula rencangi golek tumbal niku wau. Nggih. Wong nyatane kula ya abdi kok, Den. Mang paring pangandikan tumbale napa? Durna bapakku paring dawuh tumbale kudu Bagong. Mula wektu dina iki aku tekan kene ning bakal boyong Bagong tak bekakak ana negara ing Ngamarta. Tro, piye, Tro? Gong. Piye le? Ngapa e? Kowe ora krungu ngendikane Ndara. Dong apa iki aja mewek ki wis ta. Nek nangis ki mau. Bar tak kei kabar nek aku ngimpi dadi manten ki, kowe nangis so. Nangis kok telat. Ora perkara sih, lek mau ngabari kok Gong. Ketok impen mono nyatane. Dadi manten tenan? Ora. Iki ketoke dadi manten ki arep mati lho. Ndara Werkudara tekan kene. Golek bekakak. Kok kurang gawean? Ndara Werkudara ki nggo ngopo golek biawak? Oh. Basa budak koklak bekakak butuh biaya biaya mangkel butuh biaya bekakak basa lho golek bekakak sing arep bekakak jare kowe sing arep bekakak jare kowe tenane tenan Gong. Yo Bagong ayo melu aku nang negara Ngamarta. Dadi srana timbule bendaramu Waladrupadi tak bekakak nang negara Ngamarta. Walah, jan wis yen titip ngomong aku tak mlayu wae. Terus Gong, mlayu le, sing banter mlayu Gong. Piye ae, Bro? Gerangan nangis bengok-bengok ora. Iya, Bagong doyak Ndara Werkudara. Monggo Bagong nek mlayu sikile gathuk. Pupune mesti tatu. Kae nganti sak jangkar kecekel modar. Ayo wadul bapak, ayo. Aja meneng wae. Iki enek kedadian sing medeni wae. Ngopo? Nyilih rake. Kok ngene apa wong tuwa iki? Ditangisi kok malah nyilih rek. Nggo ngobong cengle iki yo. Ya aja nesu to reng. Bapak iki wis tuwa kok. Dong apa nangis? Iki mau aku nang ngene Bagong. Bagong ora mangkat gara-gara. Lah ngopo? Ora nggarap PR. Apa itu kan selapak pisan kowe. Terus ngampiri Bagong jare le ora mangkat mergo atine ora tentrem mergo ngimpi. Ngimpi apa? Goleki ning 1001 malam. Semir iki senengane. Ngimpi apa? Ngimpi dadi manten durung antara suwe tekane Ndara Werkudara. Ndaramu Werkudara
Jarene goleki Dewi Wara Drupadi lunga saka negara Ngamarta takon Begawan Durna. Durna ngandhake nek iso timbul Dewi Wara Drupadi Ngamarta kudu ana bekakak. Bekakake apa? Cara paring dawuh karo aku. Ndadekake kaget aku. Bekakake ora kejaba mong. Apa itu? Wak gajul mencelak. Wong gari sak ukara kok entek-entekke wektu lho. Ayo. Bekakake ora liya kejaba mong. Tok edan kowe iki. Bajigur. Wong tuwa diplotrokke. Ganti reng. Kowe biyen ming krokodil wis suwek. Nganggo nggon aku. Bekakake Bagong, Pak. Bagong. Terus Bagong piye? Bagong mlayu doyak Ndara Werkudara. Aku ndek penemu nek Bagong kecekel. Bagong mbok menawa saiki wis mati, Pak. Petro piye? Aku yo ora ngerti. Dian kabeh. Aku ora trimo, aku tak matur ning negara Ngamarta kaya ngene. Wah, jane! Ayo, alah, Tuhan. Oh, lah kok dadi lakon kaya ngene iki kepiye ya? Lah aku ngimpi numusi tenan. Ndara Werkudara ki arep mbleh aku arep dadekke bekakak. Terus Ren. Kowe bles kowe. Kowe rambelane karo adimu lanang Pinabala ki gondeli Ndara Werkudara apa nyekel sikile Ndara Werkudara? Blas ora. Aku ki nek nangis terus kaya kirek. Mun aku jane mau nangis ya iki nek ora mlayu kae wong nekat nek duwe karep ora bakal iso dipenggak. Wis, tak mlayu sing adoh. Ning aku nek mlayu kono weruh glibetku doyak jangkah mantek aji Bandung Bandawasa wungkal bener pengantep-antep. Aku cenanang cengel mecedel. Mudar aku. Ya. Mbangane mati saka tangane Ndara Werkudara, luwung golek dalaning pati. Wis men, tak ikhlaske urip go ngopo. Urip mung kebak masalah. Anggere ketemu warung kok mung tratapan aku. Mesti ndek utang aku ki. Dan cilaka tenan. Wis piye iki apik iki? Nyemplung jurang. Plung. Ya nek tiba ning Padas. Nek tiba ning Lendut mung temancep ndase. Ora modar, malah keloro-loro gagarota. Dadaning Sarjito. Wah, rekoso golek tali wae gantung. Gantung sek ra iso ambegan modar. Ya nalen-naleni bener. Nek kuwale malah nang kene malah kecethe cengele. Wah, jan repot. Wis. Tak niati. Noya-nayo Baskara Titimbangsa. Mbok menawa wis telas tulise Bagong bengi iki, golek dalaning pati. Wis ya, Tru. Wis ya, Ren. Aku njaluk pamit ketemu tak enteni ning lawang swarga nomor 37. Wis ya, Ren. Iki dhuwur tenan iki. Ngisor ketok kedip-kedip auncalke awak. Sik sadurunge tak uncalke.
ana semut nyokot cengelku. Lara tenan. Uncalke awakku tiba nang ngisor sinah ketatap watu pecah. Wis yo Ren. Wis yo teruk. Aku njaluk pamit yo sayang, aku golek dalan ning pati tenan iki. Woi. Ngandel ora. Ngisor ki bono sawah diluku. Ageng empuk banget. Tiba kok mak gendut. Aku ki ya kulino tiba mak gendut. Ning ora kaya ngene, ora nganti blesek ngene iki kok. Dan wis ngrekoso tenan iki. Wis piye arep golek dalane pati. Wah, wis dewa. Kula nyuwun pitulungan Sang Hyang Brahma. Ben sak apalku. Sang Hyang Bathara Indra, Sang Hyang Bathara Kasina. Sang Hyang Bathara Dana Kasina Indra. Kula nyuwun pitulungan, pukulun Sang Hyang Bathara Guru. Ane ya durung mangkat Bathara Guru. Bathara Guru ki nek mangkat paling 6:30. Gawa stop map kae Bathara Guru. Alah ya, Sang Hyang Bathara Kamajaya lan Kamarate. Kula nyuwun perlindungan. Sang Hyang Bathara Tembara. Sang Hyang Bathara Pathok. Bakpia Pathok. Kula nyuwun maem. Kula nyuwun pitulungan pukulan. Kula nyuwun pitulungan pukulan. Kok kaya ana swara lesung. Iki men Bathara-batharanan iki men. Bathara ki paling ora nek medhun nang bumi nganggo tok tundang. Ande babung ting tong ting tong ting bruk. Kaya wong goleki wewe lho. Iki kok bruk. Ah, perkentong waru dayang. Pak pong. Bolong kali jodoh sapa sing gawe? Bagong. Nang alas kok ana swara. Iki mesti demit iki. Bagong. Nolea. Ngandel ora? Anake sapa ya ini gledian? Jengkol kita ya. Ngawur ora iki dewa ulo. Dewa ulun iki. Dewa ulun piye? Nggih. Sinten pukulun king dadi pewisik paduka pukulun. Kita udah ngerti kalau aku dereng kulun paling akrab kali Bathara Brahma. Oh. Bathara Brahma, Kamajaya, Kamaratih, Kamawurung. Kalih Bathara Indra. Bar main teng bioskop. Ulun Bathara Antarada. Wah. Bathara Antarada lho. Iya. Ya Kaneka Putra. Kaneka mewarnai ora. Kaneka Putra. Alah, pukulun. Kula nyuwun pangapunten pukulun. Kita pukulun sampun kepareng rawuh wonten ing ngarsa ulun. Ulun nyuwun pangapunten nggih pukulun. Kita wi omongan apa? Omongan tenan pukulun. Kita wi titah aja nganti nganggo basa dewa. Oh nggih mekaten pukulun. Bagong. Nun, kita aja mati. Nek kita mati jagat iki geger. Mergo kita kuwi ingin dadi tansah njampangi lakune Semar wong atuwa kita. Mekaten pukulun. Iya. Iya. Ulun tatak lho kita ora ngilake swara ulun. Kita dewane ra mitayani iki. Kaya Gojek iki. Iya. Bathara Antarada iki suarane pancen kaya ngene iki. Nggih pukulun kaya ngertos. Tas pundi pukulun? Kita aja mati nanging lelakon iki adile ming dilakoni. Nggih pukulun. Bratasena
Ngawuh gawar ngawur. Hambrung pakartine. Mateni kalan jeneng kita. Bratasena ora kelingan ampun kita kuwi melu momong Bratasena. Bratasena ora kelingan ampun kita kuwi tau tate nunggu Bratasena ning alas tik Brasara 15 tahun suwene. Nggih, pukulun kula tasih kemutan. Amargi sak wangsul kula saking alas 15 tahun mboten wangsul kula pegatan kali bojo kula. Ngene wis sing iki sing anyar. Anyar pukulun mboten plastikan. Sampun mboten plastikan, second pukulun ya ora apa-apa. Ora apa-apa, ora apa-apa. Kita aja kuwatir, kita ora usah wedi. Iki ana kanugrahan tumrap kita. Menapa pukulun? Kita aja mati, nanging kita bakal ulun paringi pusaka. Menapa pukulun? Sik ulun ya rada lali. Wujude ya kuwi kalung robyong kencana. Kalung robyong kencana? Iya. Kalung robyong kencana kuwi dadi pusaka ing ngampuh kagila-gila. Lah iki tak critani. Nggih pukulun ngampun suwe-suwe. Ya, ya. Iki ana Nalendra, jenenge Prabu Kalasreng. Mekaten pukulun? Heeh. Nalendra Giri Kadasar. Ratu kuwi ingkang nyidra ya kuwi Waradropadi, Bagong. Wah, keparat ya kosek. Kosek urung rampung cerita ulun. Lah, Kalasreng iki lagi golek sendang cacahe 7 ana ngerenging gunung supaya sesuci janjane ming dadi pawadan Waradropadi nggone nolak marang Kalasreng aja nganti winengku garwa dening Kalasreng. Mekaten pukulun? Heeh. Lah iki pusaka iki nggonen mateni Prabu Kalasreng. Sawise Prabu Kalasreng engko mati, kita ingin dadi ratu ana ing negara Giri Kadasar. Pukulun, ampun guyon pukulun. Kula menika namung kawula cilik, kula menika namung ngabdi pukulun. Kok kula kedah dados watu, ratu. Udu watu, ratu. Serius pukulun? Iya. Tenan? Iya. Ning kita kudu bisa mateni Prabu Kalasreng. Seranane kaparingan kalung robyong kencana niku kinarya mejahi Prabu Kalasreng. Iya ngono kuwi. Pukulan nyuwun pamit tampen pangestu pukulan. Ngapa? Kalungnya dereng pukulan. Ya kita cenanangan susu-susu lah. Kalung tampan ana nggih pukulun. Ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Kalung napa genter pukulun? Iki dianggep kalung merga wayang kalung ki ora ana. Oh nggih pukulun. Wis pusaka kalung robyong. Kala sereng cocok kalung robyong. Iya ngono Bagong. Mangkat to. Kowe ngalor bener. Parane aja menggok-menggok. Napa tekan kali urang? Es. Werna-werna ora. Iki ngalor bener parane aja menggok-menggok engko ketemu karo ratu sing aran Kalasreng. Nyuwun pamit. Nyuwun pamit pukulun madal pancenan methaken Prabu Kalasreng. Sereng pukulun, nyuwun pamit pukulun. Mati jenengku. Dewa kanggo nyoba pusaka. Engko ndak percaya nek digdaya aku. Jadi pukulun, ora. Nek nerada ora apa-apa berarti ora digdaya. Ora guyon karo dewa iku ora guyon, soke dadi cacing. Ampun dadi cacing pukulun. Ndak goleki wong mancing. Kana mangan lho nggih, nyuwun pamit pukulun. Kaget tak kira memedi alas mripate gedene ora ajamak. Lah kok gawa pusaka ingkang murup mubyar kaya ngono. Sapa kowe? Bagong karo aku Prabu Kalasreng. Prabu Kalasreng. Kalasreng, serem apa sereng? Sereng. Ora serem to? Ora, sereng. Mata. Wah. Ngono wae beres. Kok kan omong-omongan. Jelas Kalasreng iki. Nek kleru ya cilaka. Nek mau tak takoni serem apa sereng? Sereng. Bles modat. Iki lare dadi ratu piye iki? Ya, sandangane tak nggone. Men lobok mbok men.
nggo nyoba nek nggo salto ki gogrok ora. Iku nek kuluke gogrok berarti lobok. Iki kelakon penjangkaku. Kondur menyang negara Nggirika Dasar. Warga Nggirika Dasar kudu tak telukake kabeh. Wara Drupadi sing lenggah ana Nggirika Dasar, aku sing bakal mengku.